Aja guyu terus ah. Aja guyu terus. Lah butuh nek guyu omongan barang ah. Arang-arang. Iya, arang-arang. Lah butuh arang-arang. Aja guyu ah, terus. Emang ngene kok. Beli. Oke. Lu guyu apa? Guyu dia tuh orang gue jari arang-arang. Bukan di omongan. Tangan. Habis ngono. Biar dong biar ente Pak gua. Guyu. Guyu banyak. Omongan. Aku omongan. Aku omongan. Ora gila. Baru nanti. Ya suwe bae. Kalbu. Jarang omongan. Lu rata kono tangan. Kono. Oke. Lagi. Ojo guyu. Lu rata. Omongan ya? Iya. Gus. Apa kowe durung ngerti kodiak? Weh, Sopo kowe? sawangan.
aku Buto Sekti Mahambara otot kawat balung tok. Samson ya Samson. Otot kawat balung besi. Balung apa? Balung tok. Balung. Ora iso balung besi. Piye mang? Otot kawat balung Besai. besi. Yo besai. Ya. Oh. Walik koclok. Wah, balik lu. Gaya peteng. Banyak lah. Oh. Rekus maju sak jaka bakta olok bolu diramoe. Piye? Iya enggak coba. Ojo wong kaget suwe. Butene papan iki. Asu. Waduh. Walsyukurillah masyarakat Blonggong kene tak akoni jempol papat saya rukun gemali para jinawi apa teh tol ngene lho Dil aku gumun karo masyarakat Blonggong kene lah gumene apa tol masyarakat kene kok iso saya rukun nekakno ketoprak kidung kencana saking pati ketoprak yo bagus kaya aku iki men pentol mego iya aku yo milali kok tol ketoprak apike ngene kok tanggapane yo murah sing wedok yo ayu-ayu sing lanang yo bagus kaya aku iki lho tol ngene roti saiki padha ndongakno wae ning desa Blonggong jare nang ketoprak hidup bencana muga wae barokah Allahumma amin dijawab Bu ben ulah yo ngono kuping yo ora krungu kok tol masyarakat kene iki wong imam sing mimpin ketoprak kene yo piyaine yo ayu lho tol Mbak Sukma Wijaya piyaine kula sing ayu dhewe tol ngene lho tol kowe ambek aku iki do bebarengan munggah gunung numpak Garuda melayang oke nih